ilmu iku aku sayang Mbak Allah aduh sayang no leren sik yo mak jan ra kok berudut no ya karo dipidhangake suwantene guru kita yang minulia iki mau kersane kon campuran nganggo bahasa Bali gandeng aku ra iso nganggo bahasa Indonesia wae engko karo bahasa Jepang bareng katakana hiragana bareng yo to ya mangga Pak Un mandang suara ya Satya ngaturke panuwun sing tanpa pepindhan ya no ya mak ya jan tenan biasane iki awake dhewe sowan rene kuwi nek ora kleru wis cacah kaping ji 2 4 6 ping 3 iki no oh iya ping 3 iki awake dhewe kepareng sowan ana ing apa kuwi jenenge 501 Yonif Bajrayuda ya no ya mak ya biasane demben ki ora pas bodho ngene iki nek dhisik iki biasane pas ulane poso ngono kae. Ya, mergo nek tanggal 3 April kuwi wis maton. Wo ngono. Nek sing taun wingi kuwi ya tanggal 3 April ning pas wancine wulan Ramadan, bulan Ramadan utawa pas wanci poso. Oh iya, dadi wingi rampunge isih wengi kae nek mergo ya kepapak sahur. Lah nek iki engko gandeng apa jenenge wancine Idul Fitri luwih wengi meneh no. Oh iya, ora den ya wis manut apa sing dadi kersane panitia. Oh iya. Ndak bukane atur ya no, ya awit saka iki isih wancine isih wanci lebaran utawa Idul Fitri, minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Sepiro gedene kaluputan aku njaluk pangapura. Ya aturke panuwun. 501 tak oncekane dhisik no. Piye? 5 kuwi Pancasila sing diregem. Oh ngono. Dadi apa jenenge piyayi-piyayi anggota-anggota sing mapan ana ing 501 kene kudu ngugemi kenceng ya kuwi adeking Pancasila. Oh iya. Sing angka 2 kuwi 0. 0 kuwi kosong. Kosong kuwi tegese tidak penuh. Prajurit